jawab gebu negrak gelem jawab tak sepatani muko-muko bujun riko bali wayo ibu Gusti Allah damel bolongan irung pinten tobu alhamdulillah ibu jawab ibu negara belum jawab tak sepatan ini kumko butuh nilai kembali wajo bu nah semangat buat nanti wajo Gusti Allah damel netrani dengan pinten tobu jawab loro kali bu Gusti Allah damel sukuni dengan pinten tobu kali alhamdulillah sedikit bapak ke pak Gusti Allah damel inggih menika asale kula panjenengan pinten to pak kalih alhamdulillah pak Gusti Allah damel inggih menika netra kula panjenengan pinten to pak kalih alhamdulillah sedikit wan samare ibu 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 Gusti Allah damel bolongan irung pinten to bu alhamdulillah ibu Gusti Allah damel bolongan ngisor pinten to bu kalih alhamdulillah yo kowe kubul kali tubur nek pengantene mengko pengin ditiliki bolongan ekor siji mesti esok-esok dikembalikan mulai jam 4 minggu sempat rohimah mulai pas sempat bodi kiai mulak lo kabeh wis jodon Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu, Bundar. Alhamdulillah kantor ngantuk. Pak, Bundar. Alhamdulillah sehat. Jawab salam wajib buat negeri. Milo salam sila penurut kita lihati. Kangge doakan mempelai berdua. Mudah-mudahan selalu mendapatkan keluarga yang sakinah, mawaddah, tawarohmah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumi yatafakkarun. Summa qala ta'ala rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan ala al-bishri khibdil Qur'an wa amal warzuqni minhu ilman mudira wa tasliman katsira. Dumateng para alim, para ulama, wirasatil anbiya wa khusus wonten ing patok rejo mulya mriki ingkang tansah kula takzimi migaku musari. Dumateng para pinisepuh aji sepuh Bapak Kiai Bungai Bapak Haji Bu Hajah ingkang mboten kala wiji-wiji ugi ingkang ngurmati.
Dumawah dumateng Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Nur Salim lan ugi dumateng Al-Mukarram Bapak Kiai Daman Huri Bapak Kiai Fauji lan ugi Dimas Kiai Muslih ingkang tansah kula hormati. Boten sepuh-sepuh dumateng Bapak Soibul Hajah inggih menika Dimas Edi bin Sugeng. Edi Suprapto. Edi Suprapto. Nggih. Bin Wiryo Diarjo. Lan ugi temantan berdua. Inggih menika Mbak Ika Juli Utami bin Edi Suprapto. Kalian mau nunggu catatan lurah aja. Lalu nunggu diri usah. Wah, iki metu lah nggih. Oh, nggih. Nah, niki dumateng mempelai berdua Eka Juli Utami SPD bin Edi Suprapto Pikantuk Gandhi Nur Rohmat Khalifah SPD bin Tri Gunawan dari dan Ibu Narti saking Sleman. Klaten. Oh, nggih, Klaten. Nggih, Klaten ora ana tulisane teng mriki. Nggih. Ah. Oke, nggih. Berarti panjenengan dereng ngantuk. Nggih. Saged beneraken. Dumateng juru rias, juru inceng ingkang tansah kula tresnani grup Orjen Tunggal. Nggih, wonten. Enggang tansah kula hormati. Alhamdulillah wonten ing kesempatan menika kula lan panjenengan sedaya waget kempal manunggal wonten majelis taklim. Majelis taklim ingkang kebak barokah. Allahumma. Allahumma. Mila ingkang mekaten ampun kita sia-siaken pertama kangge silaturahim. Silaturahim kula lan panjenengan wonten dalemipun inggih menika Bapak Edi Suprapto. Ingkang pundi anamung adhedhasar inggih menika ngrawuhi undanganipun Bapak Edi Suprapto kapurih angurmati ijab kabulih inggih menika kang putra asma Eka Juli Utami kalian Gandhi Nur Rohmat. Kanthi menika mugi rahmat salam tetap kunjuk wonten ngarsanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab kanthi sapengatipun Rasulullah kula lan panjenengan sedaya badhe bejo donyane, bejo akhirate. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Napa malih sing jenenge mempelai berdua penganten anyar yakin golekokin mujelakin mesti ngarep-ngarep sapengate jenengan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumrambai dumateng penganten bodol. Nggih. Penganten bodol niku luwih penting. Nek penganten anyar kaya-kaya ora ono salahe. Umpamane arep ngunjuk sing kakung wis siap ana kratinde kesampuk putrine tiba bluk. Ndak apa-apa, iya. Aku kan cinta padamu, pecup kan ini begini ku nenek Riko Riko yuk Riko serandala gue mejet kesandung ceprot melayu aduh rong meter muni matamu mindi begini begini niku bedanya mempelai penganten anyar karo penganten bodoh. Mila ingkang mekaten muslimin muslimat rahimakumullah, mula ingkang mekaten ayo bareng-bareng kula kanggo ndedhik kula piyambak lan panjenengan krana mireng napa ingkang kula aturaken berdasarkan Al-Qur'an, hadis ijma' lan qiyas kangge pribadi panjenengan masing-masing wabihus mempelai berdua. Allahumma. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sedherekipun kula terasaken wonten pesen info nggih menika kapulih ngirim Fatihah kagem Ibu Surti. Nah, muslimin muslimat rahimakumullah. Lan ugi tanda-tanda ni wong sing arep pikantuk syafaatipun jeneng Nabi ya kuwe wong sing senengi ibadah.
Mulak no kulalan panjenengan rawuh teng mriki men gampang men kepenak atine ikhlas dipun niati kanthi niat ibadah. Lan ugi enggih menika ingkang badhe pikantuk syafaat jeneng Nabi selajengipun yo kowe wong sing seneng nggugurake kewajiban ngilangi kebodohan alias golek ngilmu. Mulak no pabu monggo sareng-sareng saking dalam dugi mriki ayo bareng-bareng dipun niati kanthi niat maos rupiah ora bosok dume kancane Kang Kijen apa mulai kang mekaten ayo kula ulangi melih lunyu-lunyu gowo tekan peteng-peteng gowo opor kurang banter gowo pit montor ngene begi mulakno ayo wonten mriki dipun niati kanthi niat ngaji ngaos niku sami dasare thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Mencari ilmu itu wajib saudara, dari mana kiai, dari bandulan sampai liang kuburan, betul? Selagi otak masih sehat, selagi hati masih sehat, tubuh masih sehat, wajib bin wajib golek ngelmu. Orang mandeng kue lurah, orang mandeng kue pamong, orang mandeng kue petani, orang mandeng kue santri, kabeh wajib bin wajib golek ngelmu sesuai karo keilmuane, sesuai karo usiane. Lho, bila engkau berkata muslimin muslimat rahimakumullah. Mula wonten mriki kula lan panjenengan sedaya nggih. Ayo bareng-bareng dipun niati kanthi niat ngaji ingkang estu dipun kencengaken pikire. Ngaten nggih. Ta'alam fa innal ilma zainun li alihi wa fadlun wa wahanun likulli mahamiti irfa ya rabbi bil mustafa balil maqo sidana wa fir lana mamadho ya wasi'al karomi. Muslimin muslimat rahimakumullah, wonten mriki wonten kitab ta'limul ta'lim dipun terangaken wong nek seneng golek ngelmu bakal pinuji tur diaji-aji. Ini mungkin dadi tondo tingkah kang pinuji dadi budi pekerti ingkang sae krana napa krana nggadah ilmu. Allahumma mulakno saking manteping ati Eka Juli Utami SPD. Wong nang niku akeh wong ngomong apa bisa wong ing atane Edi arep mulyahno bocah nganggo apa. Gitu mungkin. Nanging ternyata karena cengkir kecengeng pikir semangat akhiripun bekerja dengan kuliah. Allahumma Allahumma akhiripun dados SPD sarjana pendidikan malah negeri nggih mungkin. Bon. Alhamdulillah masya Allah luar biasa pikantuk nggih menika akhir krono ilmu ditemu ana Gusti Allah padha-padha wong duwe ilmu ya kowe Mas Gandhi Nur Rahmat khalifah yo SPD sarjana pendidikan. Allahumma Allahumma amin. Mulakno iki kabeh kena nggo contoh sapa wonge man jada wajada sapa temen bakal ilmu sapa sing kuat pikire sing kuat kenceng nggih menika himai Allah akan mendengar, Allah akan mengabulkan. Amin Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan setelah dia mendapatkan pekerjaan dapatkan rezeki. Bila ingkang mekaten muslimin muslimat rahimakumullah strasi pun tas bodhe kiai ayo bareng-bareng wonten mriki anggo mikir hukume Gusti Allah ingkang pundi asal usule pernikahan niku saking swarga lan benjing menghukum
salah sijining hukum sing wangsul teng swarga malih ya kowe ming babakan nikah. Ngoten nggih? Nggih. Sebab napa Nabi Adam didamel teng Gusti Allah akhire duwe kentek pingin duwe kanca sing masuk nang ati, masuk ning perasaan, terus didamel Siti Hawa ditiup akhiripun turun teng sandinge. Agi turu krono matur, ya Allah kula pingin duwe kanca, kula duwe pingin pasangan, ya Allah kula mangan ora enak, turu ora jenak, kerja ora kepenak, melek ning piyambak. Mila ing kamekaten Gusti Allah njur nuruti, diparingi wong wadon ayu kimplah klimpah tur jilbaban, turu ora jenak, kerja ora kepenak, melek ning piyambak. Mila ing kamekaten Gusti Allah njur nuruti, diparingi wong wadon ayu kimplah kelimpah tur jilbaban. Nah turun teng sandinge Nabi Adam, otomatis Nabi Adam kaget. Gregah, loh ana wong apa jin piye ayu men kaya niku tapi ngagem jil jilbab. Begitu weruh jrijine lencir pucuk eri akhir pun kepingin ngemek. Ini mesti Adam Fadlun iki pingin ngemek berpun kaya ngajeng ngemek. Akhirnya kenang OTT, operasi tangkap tangan. Akhirnya, hai Muhammad, hai Adam, jangan kau teruskan. Itu bukan milikmu. Wah, gue dieling lo kali Gusti Allah. Lah nek pamane Adam mriki kayane terus-terus kaya niku. Mulai kamu kata muslimin muslimat rahimah plus terasi pun tas pun digai akhiripun mpun tangane kaya niki kajeng mek tangan mboten sida. Terus akhiripun yang baik pun matur, hei wong apa jin seliramu iki sopo, panjenengan iki sopo, kok turunan sandringku. Kula niki dipun dawuh dening Gusti Allah kang dados rencang panjenengan, kula kang asma inggih menika Hawa. Oh, akhiripun bar ngoten matur kali malaikat Jibril, ya malaikat Jibril kula kepingin duwe bojo sing jenenge Hawa sing pun turu teng sandring kula ning ajeng kula demok kula mboten saged. Oh, engko tak parenane mulakno nek wong arep bojo biasane kongkonan kontem tembung ngene mengki bar pun kaya engko akhiripun ditembung Hawa dalam malaikat Jibril onten nopo kono arep digarwo marang kang asmo yo kuwe Nabi Adam sing sare jejer kono. Inci kula nggenderek mawon nanging kedah piyambakipun paring mahar dumateng kula nggih menika kanthi selawat selawat ingkang asmo sallallahu alaihi Muhammad. Akhiripun selawat niku dipun olehaken teng malaikat Jibril nggo marai dening Nabi Adam. Akhiripun selawat niku tujokaken kanggo nggih menika Nur Muhammad. Walhasil mulakno nggih sing jenenge selawat kanggo wong nikah nggih menika sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam irfa sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasalam. Yo ayo nikah, yo ayo nikah, yen nikah entuk berkah. Yo ayo nikah, yo ayo nikah, yen nikah entuk nikmat. Ning donya entuk ramah, ning donya entuk sakinah, insyaallah entuk rahmah. Irfa sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yo ayo nikah, yo ayo nikah, yen nikah dereke sunnah. Yo ayo nikah, yo ayo nikah, yen nikah dereke tingkah Rasulillah. Keluargane sakinah, keluargane mawaddah insyaallah, mawaddah warahmah. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Muslimin muslimat rahimakumullah. Gusti Allah damel opo-opo kang tukul ana ing dhuwur bumi kabeh kanthi jodon-jodon. Mirembek. Buktine kiai inggih menika sampun dipun nas. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Maksud ayat menika, Gusti Allah Maha Suci ingkang sampun nyipta apa-apa kang tukul ana ing dhuwur bumi kanthi jodon-jodon. Gusti Allah kang kuwasa gawe bumi lan manungsa. Ngene mengki. Gusti Allah kang kuwasa gawe kewan lan wit-witan, gawe srengenge lan bulan, gawe srengenge lan bulan, gawe kewan lan wit-witan, gawe srengenge lan bulan. Irfa sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah, sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Bu, jawab gak bu? Nek ra gelem jawab tak sepatane muga-muga bojone riko bali wayuh. Bu. Nah, semangat kewedan diwayuh. Gusti Allah damel letrane jenengan pinten to, Bu? Jawab loro. Kalih, nggih. Bu. Gusti Allah damel sukune jenengan pinten to, Bu? Kalih, alhamdulillah. Seniki bapake. Pak. Gusti Allah damel inggih menika astane kula lanjenan pinten to, Pak? Kalih, alhamdulillah. Pak. Gusti Allah damel inggih menika netra kula panjenengan pinten to, Pak? Kalih, alhamdulillah. Seniki wangsul malih teng ibu. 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 Gusti Allah damel bolongan irung pinten to, Bu? Alhamdulillah. Ibu. Gusti Allah damel bolongan ngisor pinten to, Bu? Kalih, alhamdulillah. Ya kowe kubul kalih to, dubur. Nek pengantene mengko bengi ditiliki bolongan rekor siji, mesti esok-esok dikembalikan.
Bila yang kata muslimin muslimat rahimah mulas terasipun pas bodi kiai mulak no kape wes jodon jodon boten mingkaya niku wa mimma la ya lamun lan opo-opo kang ora kasap netro uga kudu dipercayani diimani ya kowe Gusti Allah gawe barang mesti jodon jodon wabih berjodon jodon krono memang supaya kula njenengan sedaya milih tenggi milih kamu kata muslimin muslimat rahimakumullah lestarasi pun tas pundi kiai mulak no wonten mriki sak badane nggih menika mripat ketemu mripat Mbak Eka kalian Mas Gandhi akhire namun terbayang bayang akhire pun ucap ati I love you gitu mungkin sabadane pun ngoten akhire wonten rembuk malih jur kala wau alhamdulillah sampun ijab kabul Allahumma Allahumma amin ya robbal alamin muslimin muslimat rahimakumullah bila yang kamu katakan akhiripun dos pundi pak kiai inggih meniko kanti jodon jodon meniko pilih sak badani bojon ijab kobol kalau wau berdua punya beban yang sangat berat karena di pundak saudara berdua harus memikul yaitu istilah keluarga yang harmonis atau keluarga yang sakinah mawaddatu warahmah ngerti nggih wonten Al-Qur'an kalau wau kula sebataken wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatu warahmah inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun sak temene wa min ayati lan saking tanda-tanda kagunganipun Gusti Allah inggih menika Gusti Allah nyipta pasangan kula panjenengan menika sak jenis lanang wadok niku padha ya ana irunge ya ana netrane ya ana rambute ya ana sukune ya ana sikile ya duwe rasa kabeh ming beda fungsine ngene mungkin wong lanang awe benih wong wedok ngrumat benih ngene mungkin bila yang kamu kata muslimin muslimat rahimakumullah strasipun tas pundi kiai akhire podo-podo mboten kula jenengan dijodohaken kelawan setan utawa jin nek kula jenengan bojone jin udu podo sejenis niku luwih parah luwih repot sebab seapik-apike seayu-ayune jin seapik-apike jin niku nek pun sengit dicindil diuntalaken teng segoro wong bojo kula jenengan sedaya sing duwe bojo bagus ketone dina apik basa pun padu reyang ana meja kontal onten lemari pecah onten gerabah pecah gitu begini niku berarti minal jinnatiwan wanas krono menungso kenggunan gemeniko sing jenenge hawa hawa niku sekot jin mulakno hati-hati di dalam rumah tangga bangunlah dengan penuh kasih sayang Allahumma Allahumma amin amin ya robbal alamin sak badane pun kaya niku ijab kabul kala wau amre apa nggih menika wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajal litaskunu nggih menika nek pun berjodon kaya niku anteng kamase tindak ngajar anteng ngumah wis ana bojo garwane tindak ngajar mengko teng dalem tepat waktu padha-padha kondur nggih menika onten garwa sing wau nenek dalu ngitung-ngitung usuk karo ngeloni bantal seniki wis nggih menika ngeloni bantal bisa ngentut gitu mungkin lha mbok arep bagus e kaya ngapa niku ngentut yo ngentut lha mbok arep ayune tiring-tiring kaya ngapa yo ngentut ming bedane entute wong ayu kena nggo tombol lara untu
Neng jenengan boten percaya jenengan lara untu garwane kon ngentut teng sandinge. Mangken rak mari. Muslimin muslimat rahimakumullah. Strasi pun tos pundi Pak Kyai? Mulakno, monggo sareng-sareng kula lan panjenengan sedaya sak badane sampun garwa nggih menika untuk menata, mendekatkan diri kepada Allah, meraih keluarga yang badane baru dijadikan oleh Allah waja'al wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Allahumma amin. Yo kowe didateake maring Gusti Allah rasa kasih sayang. Basa Arabe sakinah mawaddah wa rahmah. Ngoten nggih. Lah bahasane inggih menika yang mentereng keluarga harmonis ngoten nggih. Lah mulakno kala wingi mesti sing lanang ya janji duwe penewunan, sing wedok ya kaya ngoten kanggo mbangun keluarga sing penuh kasih sayang. Nimas situasi hantu raruntungan ing sarina sawengine datang kinggang serambut lamon caketing ati yang cedak tansah mulat situ asih tuh mintu mimilan mintu no ayo nimas bareng hartepi wajib situasi bebrayan wajib ipun kakung putri sekalian kuyup rukun ampun ngantos persulayan sandang pangan ngagolekno bebarengan kanggo sangu ngibadah maring pangeran irfa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan da'imatam bidawami mulkilahi kakung putri langkung sempurna imane budi luhur mewah jembar ngapurane hati sohe engkang sampun nerangake Gusti Umar kakung putri tuladan irfa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi sholatan da'imatam bidawami mulkilahi.